Widang. Roh kowe. Masalah lho. Kene iki apa enek Mas? Contone. Widang. Saya ngulon sithik. Lho, ya to? Compreng. Compreng. Ngulone Ndi? ning gone Mina. Ngalor kuwi ngalor. Lah ya ngalor terus ngulon. Alah jangkrik. Terus ngulone Mina. Ngalor. Ngulone Gandul. Kene iki apa enek? Sing guri ku lho gandul kuwi apa kok langsung rame. Gandul truk kuwi piye? Gandul itu sebuah desa. Di sana itu tempat wisata jual beli. Ada tempat wisatanya. Loh, aku buka setan ning kono. Jual beli apa? Kroto. Roto iya apa ya? Kroto yo biasane niki dienggo pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Supriyono nek niki. Nengan. Enggak boleh. Maksudnya iki manuk ocehan. Manuk ocehan. Maju luar biasa sekali Mas. Tegal Sari. Desa Tegal Sari iki